warahmatullahi wabarakatuh. Aku pucet pemirsa, ora macak. Iya, jelek liban. Lha wong rupane pucet ngene pemirsa. Iki tapi nilai Mbak Eni loro pemirsa. Wis mulai. Pemirsa. Penilai Mbak Eni bang karo Mae, mang Mae anu dikabarin Tante Deni pemirsa. Tak bedal sik. Iya. Walah. Aku heran wit klopo iki liyane do mati urip ae iki. Pemirsa. Assalamualaikum. Ya lah. Mangan kudu. Mantap. Iya, cepet apa? Dicoblos lho. Golek ibu sing anyar nek. Urate leh mak digoleki ra temok-temok terus dicoblos ya. Waduh. Perlu kucing gar-gar pendu. Ikut bengi sampai esuk iki. Aku langsung ya. Aku pemirsa ngocah-ngocah buke wah lho pemirsa. Ya wis nek meneng aku tak nilik Mbak Eni naik pemirsa. Liyane dunilik mos aku orang lho pemirsa. Ngemil nang ngemil. Mbah Ahmed iki sithik nggo Mbak Eni wis. Wis gak apa-apa Mbah wis. Mama ayo bar kok kono mek lumbu. Dibagi-bagi. Daging lumbu. Pacu laris lah yo. Oh malah. Oke pemirsa. Baru nek baru. Tapi gak gatel kok iki. Enak kok. Cilik-cilik memes iki asine. Kalau asem neh. Asem neh. Yo. Asem mbok lawoi anu Mbak, balur Mbak. Oh sing balur asem. Sing balur. Mbak balur dosanya enak Mbak. Enak aku tahu kok lombok ijo enak. Jajal lah. Mbak jangan asem, cocok. Heeh. Cuwili mantep yo. Nek aku gak usah, aku wis blenger-nger. Nggone. Ini pemirsa. Nanti ciprut Bang perut. Jare apa dijangan Mbak Puji? Mbak, bagi-bagi Mbak iki lho Mbak. Yo ndang. Pemirsa mae bagi-bagi pemirsa. Mbak Puji anu krungu ora? Mbak Puji jare arep masak iku. Nek wong nom saiki iki sing rata-rata iki padha wegah kotal-kotal ngene iki. Bayangno Mbak aku dhewean mek piro Mbak dhewean. Mas Santo yo gak doyan. Tak tarik-tarik ngene Mbak. Ada tambah. Maksum ini bakul lumbu dadaan. Nyala Dok, Rena Dok. Ayo Dek, Rena Dek. Mbak. Apa sing gelem? Suwi awang-awangan yo. Yo awang-awangan entuk waki yo no. Yo bising ono dia. Bae dian ki ya. Yo gesek kok alah. Kowe kelan-kelan Dok? Iya lah. Mak sepirong lo dimasak. Iya. Ki Isma. Baru. Put. Diondok-ondoki. Warisan. Iki sapa? Yan. Ya. Mak emek lho, Mak. Sampean Mak. Dian. Isma. Iki sapa? Wes ae. Pak gelem ora. Nek kowe panah ngene wong. Aku karek-karek kowe nduk wis padha ae. Padha ae Mak, ndak iki. Ya lek baru dadekno siji kene lho aku beli tang dhewe. Aku ketokno misan Mak. Oh tak. Saya mau Omah pora.
Di rumah apa enggak orangnya? Andum-andum lumbu guys. Lumbune gak payu. Aduh, lumbune gak payu pemirsa. Ini teman mae. Kula nuwun. Ora tetawen ning nganding iringan kuwi yo anu kok lalat set ngono kuwi. Ada terai jo nek dalan sithik iki gatel terai yo gak apa-apa nek diweki tak tambani. Nggih. Masak yo mak yo. Nggih. Olah. Jane yo akeh nang ngene omah iki. Lumbune kuwi diengger tawa Mbak Sriami kuwi ora gelem njaluk kon ngoseti iki. Iya terai. Tenagaku kita. Dhewe kok ngade kresek ngono lho yo. Emang ya akeh mak ning kono. Lah iya. Nek yo teno ketok nek aku tak ngetotok. Iki mentara iki tak iris ngono ae tak ketoki ngene lho Mak. Wong Ya nek dikeki ditampa terima kasih. Nggih. Telo. Tapi yo kok bengi iki lek ngoseti. Nggih. Nggih le. Engko iso pepan karo anak wedok le. Anu aku nek kelas saiki untuk bening iki. Bali para tak kei paling Yo cangkem. cangkeme wegah. Sing akeh Kono wegah. gak ngarah. Soplak kowe tak kelo sak dulurku dhewe ngono kok. Iya tak sampeyan sakmene. Terima kasih mak yo. Ijik sok jajal tak kene mangatemi aku ngono. Tak kene sapa wong saiki nek padha lalah kan padha emoh mak ngene iki. Tuku. Saiki lipat nek tuku jan lumbu ngono ae. Gatel-gatel engko sing akeh wegah. Bojoku yang mboten purun padahal akeh mbok kathah mbah niku mak asam. Nek aku ya doyan, Pak ya doyan. Nek aku kedoyan apa? Yes, Terima kasih ya, Mak. Nggih, mantuk riyin. Lumune tambah akeh. Nggih. Iya, akeh jane. Akeh mari nggih. Besok masak. Besok Kalau dimasak. kalau lode-lodean nanti Dongo ya enak kok. lawoki oseng-oseng pedo apa teri ngono ya. Balur nggih. Mak iki Cekelane. kamera depan, Mak. Kok gak kok kene wis gak apa-apa. Kene lah. Wis tak kakno, Mak. Ingat tekan Mak pemirsa. Lumbu iki ndang diweh-wehno. Brosot kene. Menyok. Menyok, guys. Tanduri menyok pemirsa. Mak belak tekan Mak pemirsa. Nggih. Ini brosot pemirsa. Kayak nobong nak ndang dimasak kono sanene iki nek dijak yo Mas ya. Lodeh pemirsa. Ya, jangan Sampean lodeh. bunga sakame koyo sopo. Derene misal nek ngumpuk. Lah nglumpuk bareng-bareng dulure. Kok asem lodeh bunga mangan. Wis. Nggih, Mbah. Yo, ben ban ngerti. Buat ning kono. Oh, balur. Oke. Dengan asem. Wis. Lawai balur, sego jagung. Wis rasane wis ngiler. Mak iki mangan yo. Bareng-bareng pokoke pemirsa iki mbek nyoteng Mbak Isma karo Mbah Rum. Lah gaweanku nyoteng iki nyoteng Mbak Isma karo Mbah Rum. Rukun. Siji asem, siji lodeh, sijine dioseng. Mbak Puji. Mbak Isma. Masak sampean masak apa, Mbak? Kan asem. Aku nek lodeh tak seneng. Aku sungguh tak asem mbek oseng iki, Mbak. Osengi yo enak. Adungi malah enak. Ini mbok oseng cara piye, Bu? Ini antak. Ngene antok nek aku, Mbak. Tapi nek ana teri tak kei teri, Mbak. Iya iya. Iki pemirsa. Yo aku ki mblenger, Mbak, wis mendem-mendeme wong, Mbak. Lah wong dhewean Mas Santo gak mboten doyan nih, Mbak. Sakmono kae, Mbak. Jare jangan niler ngono. Oh, alah. Ora doyan. Gatel, Dek. Ayo Rono gatel. Untuk sel. Ngono, Mbak. Male, ada nyemplung, adu, ada jigur kan nek. Ya. Ngono. Diwarai dari ibuku ngono. Pemirsa. Wis apa kok nek pengen mek-mek oh. Ra ngarah ngentekno aku. Nang kono iku wong dhewe-dhewe, Mbah. Dadi misale bakul kayak tanggoku Mbak Yayu, yo duwe dhewe terus nggone anu terus di ras piro, Mbah. Enak, Mbah. Pemirsa.
balur bedo. Engko tangane kuning nek sebar. Ya ngene. Kan kudu Dadak. sikat. Oh ya rong kabeh. Ini Mbak Puji yo edet-edet padha ae. Kita Tante Deni mangan, guys. Dulang. Tapi Manglang dapin. tangan aku. Meng, Cimeng. Meng, ya Allah. Meng. Tak tutup iki mang nilai Mbak Eni sekalian karo nganu pemirsa. Ngewangi nyoteng nomake nganterno lumbu. Mama boleh. Pemirsa yuk tak tutup dulu kontennya. Pokoknya ojo lali. Like comment sampai keluarga Mas Goblem yo iki dolan-dolan pemirsa. Tilik Mbak Eni baru mulai ke rumah sakit, tetap semangat untuk hari ini. Pokoknya ojo lali. Semangat. Iki kumpul keluarga. Ini ki yo ben gak ngowah-ngowah nomah dhewean ini ki yo. Mbak Isma masa baru beter-beter. Iya. Aja lali lah ke masyarakat keluarga Mas Goblem anak-anak Mbak Isma semangat. Tetap semangat. Semangat pemirsa mendung kita udah mulai kok. Ungkap. Aja banjir Mbak, sakit daerah dulu banjir aku ngesakno. Terus ya Allah. Oke pemirsa ya. Dadah.